iya. Nah aku yo udan-udan ngene iki ngunjuke wedang uwuh. Sik sabar Truk lagi disaponi. Lho. Pampleng mencelat ora. Wedang uwuh ki wedang sing abang ki made in Imogiri lho, Gong. Wah, tak kira nek ngenteni ling nglumpukke uwuh. Ora. Seruput terus karo nyamikane apa jenenge iki bergedel. Waduh. Dasare campuri ndok ya, Truk? Heeh. Ndok kebo. Wangan nyeruput wedang uwuh utut manggung. Nek kowe wedange apa, Gong? Wah, kuwi ora anggur. Tembiling mencrat ora. Wedang jeruk, heeh. Kei jahe campuri sere. Wah, rajange lombok. Kuwi wedang apa? Kuwi ya wedang uwuh. Heeh.